Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nasta'inu billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Al-mukarramun kang kita muliakan para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para ibu nyai, linangkung sohibil hajah, Bapak Mahfud adalah garwolan keluarga ageng, sedaya para tamu undangan rombongan pisan saking Poncoruso, hadirin wal hadirat teman dan kekalih sedaya mawon ingkang mugi tansah dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kita dherekaken nyaosaken syukur siang punika kanthi sikah afiah. Kita sedaya saged muwajah sarengan ibadah sarengan, ibadah badaniyah, ibadah tasyahudiyah. Muga-muga sedaya amaliyah kita sedaya makbul tinampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kita njahaken syukur kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi tansah kunjuk datang ngarsa dalam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kita sedaya tansah ngimpi-ngimpi, ngajeng-ngajeng ngrampek-ngrampek pun kapungkasi donga mugi kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk syafaah. Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah siang punika kaula saged sowan derek-derek tabarukan wontenipun paregan agung Bapak Mahfud lan keluarga ageng dapat Kang Putra Kang Putri asma apa Wilis daup kalian Mas Musa. Muga manjing sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah, niki kawontenan enggal donya niku mutaghayyirun owah ukul mutaghayyir hadis perkawis sing owah niki risak. Riyen zaman alite kula niku gadah bojo sak kampung niku kathah. Kula tasih eling cok melu ngiring beto oncor dalu-dalu wonten niku. Kampung Kilen angsal wetan, wetan angsal Kilen. Kula niki balik malih teng asal Poncoruso pikantuk Poncoruso. Niki sae sangat. Keranten paling cetha wela-wela niku napa? Mboten patek ngrepoti tanggane. Dadak nyater motor, dadak bisa nado. Ngeten iki nek walimahan teng tanggane ngeten kira-kira ya separo saka wedak sing dienggo biasane itu cukup. Lipene niku seprapat saka sing dienggo biasane niku cukup. Nek besan teng pring apus ngoten wah entake wedak lipene nggih boros. Niku hikmah sing pertama. Lintune kuatah sangat niku. Kuatah sangat, Masya Allah. Sedaya niku wonten hikmahe. Pak Mahfud niki rencang kula. Bola dendeng riyen. Mula bola niku sae. Tapi fihi ilatung katsir. Teng bola niku nggih wonten penyakite. Gandeng bola, gandeng kulino niku penyakite biasane ya sak wiyah. Mula ya akon ngaji ya dadak. Kok mara piye ya WA niku kok. Sing ngoten niku.
Mula sedaya setunggal dhateng setunggalipun niku sedaya niku wasilah ibadah. Sami bebrayan ngeten niki. Sunatullah. Wong wedok niku kok kon rapatek banter, mboten saged. Bal ila haqaiqiha. Kula riyen nggih dereng patek ndolor ngoten niku nggih jengkel. Semerap tiang setri kok rada banter niku jengkel. Ndang pun nglakoni ngoten niku terus muhasabah. Anane wong wedok rada banter iku ya biasane gara-gara sing lanang ora patek genah. Kira-kira nek sing lanang genah iki wong wedok ya ora bakal banter. Ngoten niku. Niku analog mafhum mukhalafah nek cara kitab Qiyasul Aksi anane kipit-kipit iku mergo rasane sumuk. Nek ora sumuk ora perlu kipit. Ngoten niku. Niku jenenge Qiyasul Aksi, mboten saged dibantah. Mula wong wedok sing galak, wong rada banter, rada suarane rada banter ngoten niku. Kula belani niki wektu, nggih. Niku jenengane hifdzullah fil ard. Pangreksane Gusti Allah nang bumi gawe njaga wong lanang supaya ora dosak penake dhewe. Seneng ngoten niku. Ana sing belani ya. Lho niki ora main-main niki nyata. Wong lanang niku kok duwe sifat punjul. Faddalallahu lahu. Gusti Allah kok ngkai sifat punjul sithik teng wong lanang niku. Apa iku? Bab bondo. Apa iku? Bab pangkat. Mbok dadi RT, dadi RW, apa dadi Mbah Mudin, munggah malih kadus, apa lurah. Apa derajat kamulyan agama. Ngimami tahlil, ngimami musala. Syukur-syukur ngimami masjid. Syukur-syukur wis diundang hadratil kiram. Simbah Kiai Haji. Wah. Mang teliti niku. Niku rata-rata garwane niku ya duwe sifat punjul. Lomo ing dalem pangandikan. Niku prokrama basa kraton, basa ndorone napa? Cerewet. Biasane ngoten, mang teliti ki Mbak. Mergo napa? Niku iring-iringan, mukoronatan. Niku diciptake pangeran teng kahanan ngoten niku supaya gawe njaga sing lanang. Wong lanang niku teng Ndorya mriku niku kok cekelan duit rada punjul niku ya mundhak akale. Baline ya rada telat-telat sithik ngoten niku wong jenengane wong lanang. Mula dawuh Quran ku anfusakum wa ahlikum. Niki asline kepadane sinten? Keluargamu jogonen. Awakmu jogonen, keluargamu jogonen saka geni neraka. Lah niki nek wong lanang menangan berarti sing atas nama syar'i, atas nama konstitusi syariatul Islam sing tampa perintah lan amanah Quran niku wong lanang. Berarti sing oleh ngandani iku mung wong lanang le maknane ngoten mesti. Padahal niku mboten para rawuh hadirin hadirat rahimakumullah. Wong wedok ya diperintah, wong lanang ya di asline ngoten. Mula kula bojone kula nggih rada galak. Nggih rada lomo, cangkeme rada lomo ngoten niku. Niku kula angen-angen. Wong wedok iku tampa perintah Quran jaga awake lan jaga keluar isine benten. Wong lanang. Awakmu ndi iki? Keluargamu iki isine sapa? Bojo kula lan anak-anak kula. Bojone wong lanang niku berarti isine wong wedok lan anak-anake. Lah nek ayat niki dikitab kita wong wedok, wong wedok awakmu ndi niki? Keluargamu isine sapa? Bojone kula lan anak-anak kula. Lah bojone wong wedok niku lanang napa wedok? Lanang. Berarti isine niku wong lanang karo anak-anake. Ngoten lho lek manani. Dadi ku anfusakum wa ahlikum ahlun teng mriku niku nek dikitopke nang wong lanang berarti isine wong wedok kali anak-anak. Nek dikitopke teng wong wedok berarti isine keluarga niku wong lanang lan anak. Saking ayat niki berarti wong wedok niku duwe hak ngilikake. Ngoten duwe hak ngrenggo lan ngreksa ngandani benekke. Lah sing kudu ditata niku mung setunggal jane. Ya ngelekke ning ora usah karo nyentit.
Ya ngelekke ning mbok rasa karo dapur-dapur inu iso apa ora to jane wong wedok-wedok. Dadi niku mawon sing dibenekke, tapi aja dipenggak mergo niku perintah Quran. Ngoten lho. Nah sing dadi masalah niku wong jak ngomong pisan le nyauri ping 5. Bahas perkara ora rampung anane kemprewek kaya bebek. Lah ngoten-ngoten niku sing kudu dikandani niku, kudu dibenekake. Mula para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Teng bebrayan agung niku nek jenengan ngandalke syariat tok, mangke bingung. Mula teng mriku niku dawe tafaqqah wa yatasawwaf. Wawune niku wawu ma'iyah. Gunakno fikih kanggo nata uripmu lan ing dalem sertane nggunakno tasawuf. Nek mboten ngoten niku bingung mangke. Bingung saestu. Lho wong wedok niku kon muni ya niku ora iso. Pengen niku ning kan muni ya ngoten niku ta. Pino. Guyu tok paling. Dina arep pesen takoki, jane sampean ki seneng tenan karo aku ora to? Iya, anu. Seneng tenan ora to? Iya ngono kuwi. Cinta tenan ora to? Ora cetha wong wedok niku. Wis ngono kuwi ngoten niku. Ora cetha. Nek dikalimatke niku ora cetha. Mula wong wedok niku nek wulan Sawal niku teng Gondoryo. Nek Pancarusa niku wong apik-apik, alus-alus, lembut-lembut, kalem-kalem, pit. Nek njaluk ngapura kali wong lanang ngaten. Pakmu di ngapura nek menawa ana luputku. Kali ngadong ngoten niku tok. Lha nek teng bapak gurune walah dukung ngoten niku cedheku untul-untul wareng ngambung tangan. Dobol kura niku. Karo bojone ngadong tok nek. Pakmu nek ana luputku di ngapura. Kalimate niku lho ngenyek niku nek ana luputku. Nek ana niku berarti ngaku napa mboten niku? Ora ngaku. Ya Allah, lho wong kok sombonge kaya ngono. Wong Doriya. Mriki ra ana. Ra, mboten enten. Wong apik-apik saestu. Nek ana luputku di ngapura ya, Pak. Sengak tenan niku asline. Niku nek secara teologi bahasa niku lafdun mustamilun alal akdi, kalimat pengecenan niku. Wis njaluk ngapura ngadong ora ndungkrung kalimate wejek nek ana. Berarti setengah lak ra ngakoni salah to niku. Mula wong lanang akhire ya le nyauri ya. Ya, padha-padha. Yakin niku, mergo nggih sambil lalu ngoten mawon ngrespone mboten serius. Ya, padha-padha. Asline wong lanang muni ngoten niku jerone kula maturke, asline kalih muni ngeten. Alah, paling yo kok baleni nah kok. Asli kalimatnya ngoten niku. Mula akhire ya padha-padha. Niku. Niku nek diudari beto fikih, wong wedok ngoten banget ora sopan. Wong lanang sing ngrespon wong wedok njaluk ngapura nganggo ya padha-padha ngoten niku wis banget kelirune. Dadi nang ngapuran-ngapuranan wis salah kabeh. Keliru kabeh. Niku nek beto fikih. Nek beto tasawuf simpule niku setunggal, disimpulke ngeten. Ya wis pira-pira gelem do ngapuran-ngapuranan. Wis pira-pira gelem padha dene njaluk ngapura. Timbang ora. Iku nek cara tasawuf. Niki nek kula hukumi cara fikih, ana wong rene nggo wedang. Diselehke mriki. Pokari swit karo kaki 3. Kaki 3 niku kanggo wong panas dalam. Berarti setengahnya kula iki dinyek penyakiten panas dalam. Ayo ngece ta niku jenengane. Padahal perintah agama iki nek ana tamu mulyakno. Lho kok malah ngece. Nyek ta niku jajal. Tekan kene meneng wae nek cara Ndoriyo jegideg. Jegideg wae salahke bar tinggal mlayu ngoten mawon. Niki nek cara fikih, terus iki wedang iki wek sapa jajal? Kon ngapake? Ora cetha ta niki? Ora cetha niki nek cara fikih. Niki nek kiai sing anyaran rapate paham hukum, haram iku bab kok ombe. Ora cetha kok. Ya pokeke kowe. Ngono. Niki nek cara fikih. Angil nek cara fikih. Nek cara tasawuf linier. Fabima rahmatim minallahi linta al ayah.
Al ayah niku santri-santri niku pokoke nek jenengan dalil Quran kok lali, al ayah ngoten mawon cukup. Timbang mau terusnya malah salah kabeh ketok gobloke. Kula ya lali ya dadi ya al ayah ngoten mawon. Luwes niku maknane ngeten. Nek niat ora dikekke kula, lho ngopo keroyo-royo wedang kok digawa rene. Ngoten. Senajan ya ana klirune ngeten iki. Yo nek bangsa Pokari terus kaki tiga ngeten sing bener ya bungkusen kok ben digawa bali. Ngoten niku kinayahe. Mergo napa tekan mriki niki bekakase urung dibuka. Berarti niki mana nengko gawanen bali wae. Niku nek teng tasawuf ketemu tasawuf niku. Tiang kerja, tiang gen kula niku biasanya nyetok niku proyek ngoten niku. Mungkin setu niku wangsul, biasane bayaran sakniki 100 nek ping 6 niku 600. Nek tukang rada andal niku 100 langkung, 120 ngoten niku. Mula tiyang gen kula niku wong wedok-wedok niku angger setu sore niku lha do macak adus resik sikatan. Biasanya kok gendruwo manak niku mboten alus nika. Rada wangi-wangi sithik kata-kata niki. Lho ngono ki sing ngakon sapa jajal? Mboten enten. Niku jenengane naisatum min nafsih. Ndeknen mangunke awak iku karep-karepe dhewe mergo ndeknen duwe sijining tujuan. Teng berpikire niku analoge niku pun bergerak. Iki engko sore bojoku bali ora ketang pira mesti nggo dhuwit. Aku tak mangunke awak. Ngoten. Niki ora cetha kabeh. Lah ampun ketemu suweneng ditekekke. Rumangsane angen-angene 750 atau 800 wis nata engko semene nganu semene ngene engko nyicil angsuran semene engko arisane semene. Teko tenan niku sing lanang duwite kekke. Jebul bayarane ora kaya sing dikarepake. Ngitung wong wedok niku kalih mesem. Kae wis tak tatake wedang nek arep mangan ya nang kono. Gayane ngoten niku gayane. Terus bareng ngitung duit ngoten niku, mesem ngoten niku, bareng ngitung rampung duit ngitung merengut malih. Merengut malih niku, bareng ngitung duit merengut malih. Manane napa niku? Nah, cerdas jenengan niku asli niku. Merengute jenengan niku tadullu ala anna aslahu. Niku kode gaib sing kei petunjuk bahwa bekakas kuwi kurang. Sehingga natijah tukulan saka sifat gelo iku terus raine dadi mecucu meneh kaya nyebul gendul ora mlendung ndung. Niku nek kok golek dalile mboten enten. Niku jenenge dalil kinaya. Tianggen kula akhirnya biasane pun setu niku cek mesam-mesem. Kemek napa Minggu, Senin niku cek mesam-mesem. Senin sore niku wis balik asal. Ora ana mesem iku maujud. Lah kedue wong wedok. Lah mergo apa? Ditestek kok. Bar wisan. Niku sejenis siklus. Daurun muter, watasal sulun lan nyambung. Mula bebrayan niku nek sing jenengan critake sing inu-inu tok, sing indus-indus tok, sing kok bayangke sing gayeng-gayeng tok. Niku padha karo niat ingsun ngapusi awake dhewe. Ngoten-ngoten niku. Ngeten iki kula kok pengen ngimpi ngombe teh ngoten niku dipikir terus ngoten niku berarti kula lak ya ngapusi awake newat nyangarke awake dhewe wong anane kopi. Ngoten. Paham mboten? Dadi asline wong gelo iku digawe dhewe, wong kecewa iku keliru cara mikir. Tamu iku tekan kiamat nggih tamu. Derajate tetep tamu. Wajeng jare mau idoh mau idloh sapa lah jenenge pokoke kula lubab diperintah Pak Mahfud. Dina niki kan mriki. Lah wong diperintah karo sing perintah ngoten kenthas sing pundi jajal? Kenthas sing ndi? Sing perintah. Wong ngekeki karo nampa ngoten kenthas sing pundi? Ngekeki. Lha wis kei sego wau. Kayak wedang. Ning pas madang rame-rame dadi kula arep tanduk akeh ra isin kula penak. Nek akon madang ngoten niku jane ya wong loro tok ngoten apa wong telu. Nek rame-rame ya isin nek tanduk wis dilirik kok. Mula para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bebrayan niku pokoke tafaqqah wa yatasawwab.
Mergo tujuan niku litas kunu ilaiha. Mula dungane muga-muga sakinah. Allahumma amin. Sakinah niku tentrem. Tentrem niku basane basa kalbia. Lah nek umume saiki nek arah ngetren arah luar kota, arah lintas kabupaten, perlu lintas provinsi. Bojo kok pek nggo ora bonapit blas. Ibarate ngoten niku. Lah ngapa kowe rek ro? Wong katentremanku iku nang kono kuwi. Sing kono ya muni katentremanku nang kono kuwi. Asline nyek-nyekan ngono gampil nek niat pancen lambe lamis wong Pancarusa bojo dadak tekan Magelang. Ketok meneng Pancarusa ora ana wong kolu. Wah akhire biayaan tekan Magelang. Ngoten to dinyak sisan. Sing bener niku jane pek nggo niku le ngawasi penak, ngerti cilikane, ngerti wong tuane, ngerti sedulure, ngerti leluhure. Potensi maidone niku 0,0%. Nek wong adon niku jenengan mesti mung ngerti ceritane tok, apike tok, gayenge tok. Biyen-bene ora ngerti. Nek tanggane kan ngerti, kepara ya kira-kira cilikane bareng ya wis ditip-intip niku. Mau tanggane kok. Dadi le ngelola niku sekeca, le pados info niku sekeca. Mula litas kuno derajat sakinah niku lah benten. Sakinah niku wong butuh 350 gawe bayar kreditan napa jenis spring bed. Waktu niku wis duwe 350 genep dina niku. Berarti Gusti Allah teng teori matematis maring rezeki piyambake waktu niku 350. Lah sing omah sebelah sing wong sugih niku dina niku piyambake niku butuh 3,5 juta. Damel niki. Gusti Allah dina niku gek maringi 3 juta. Berarti jek kurang 500. Sing butuhe 350 mpun duwe 350. Sing butuhe 3,5 juta gek duwe 3 juta. Nek jenengan aspek ningaline saking angka 350 karo 3 juta niku akeh pundi? Akeh pundi? 3 juta. Waktu niku sing nyekel 3 juta karo sing nyekel 350 tentrem sing pundi? Mergo sing 3 juta dekne ijek kudu nganani 500. Niku jenenge katentreman. Mula wong ayu lho kok gelemen karo wong lanang wis gering, ireng, ompong, atang. Atang perso mboten? Atang niku ora patek ndedit. Nek cara basa Ndariya batang. Lho ngono kok ya gelemen. Jadi sakinah niku mboten kena dicampur tangani nganggo cara berpikire wong liya, mboten saged. Niku kaya klambi ngoten niku kok sing ukurane MM ya XL ya XL, sing ngoten niku mboten saged. Mula sakinah niku balik maring sing nglakoni. Sifat sakinah niku qalbiyatan ting ati. Jare sinten numpak mobil asenan pinuk ngoten niku luwih nyaman ing dalem tata ati ketimbang sing numpak Honda. Jare sinten? Dereng mesti wektu niku butuhe napa? Arahe napa? Terus orientasi katentремane teng napa? Nganten ngeten niku lho. Wayah ngeten niki wis anane pokoke gayeng. Wis kon mikir ora iso, wis pokoke ya gayeng. Wong mengalami nembe alam niku. Sakinah niku ngoten niku. Sakinah mawaddah niku seneng sing bener-bener krana Gusti Allah. Biyen kenceng seneng, sesuk rada kendho ya tetep seneng, sesuk wis glembreh ya tetep seneng. Napa niku sing glembreh jajal. Dadi mafhum khulafae niku jare konsisten ngoten niku. Wong lanang niku nek tanggung jawab, nggih, sanggup biayai, sanggup ngragati, sanggup tanggung jawab. Istilah glembreh niku jane ora ana. Anane glembreh niki yo mergo wong lanang isane nganggur ora gelem ragat. Akhire terus wong wedok dadi glembreh. Berarti glembreh iki mergo kelakuane wong. Mula wong lanang nek maido glembreh ngoten niku bener apa salah niku? Salah. Wah iki glembreh iku gara-gara kelakuanmu.
Mula nek nyekel aja kenceng, cukup dilus-lus ngono wae dhewe tot-tot wis kaya apa. Ngono dangle mreh muring-muring. Mbok sing kenceng kaya kae lho, anu ngoten niku jeneng wong lanang. Lamis ngoten niku. Mula lanang niku nek ora digalaki bahaya. Ngalamat sak karepe dhewe. Mula para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Terus terakhir rahmah niku seneng sing langkung jero ting welas. Langkung jero ting welas. Welas niku napa? Mesake. Saniki wong wedok-wedok niku takoki ngeten. Ana wong lanang nggih to, nyambut gawe ora nyukupi butuh. Wis galak senengane maido ora iso ngrampungi butuh. Nganti sing wedok niku lho melu-melu digadhekke nang pabrik. Padahal niku ora wajibe ora gaweane. Lho awak kesel wong wedok ngoten niku lho wong lanang jek seneng maido. Wis ora iso ngrampungi buta, gadhekke wong wedok bali kerja jek dipaido, senengane muring-muring. Ngurusi, ndampingi, ngancani bojo lanang sing model ngoten niku abot napa enteng? Abot napa enteng? Mulai mangke mangselehke wong lanang sing kaya ngoten niku. Ayo. Yo aja. Apa kuwi? Jadi sing muni abot niku lesane jenengan. Tapi ketika ditawani culno muni aja niku atine jenengan. Ampun Pak nggih elek-elek kempung-kempungo nggih kula riyen niku nggih milih-milih dhewe. Nggih sakniki niku ya mung sediluk ora tau kuat suwe ning riyen kentes. Niku jenengan uri ngoten niku. Lah sami wong lanang-lanang ngoten niku. Di bojo wedok cerewet senengane nyangkem-nyangkemi boros nata duit rapete iso. Nek tuku klambi larang, kudung solan salin wae. Sing lanang setahun pisan kupluke blas ora tau salin. Wong lanang mimpin wong wedok ngoten niku. Ayo wong lanang niku abot wae enteng wong wedok kaya ngoten niku. Abot. Abut, ora abot. Abut. Lho nek ngerti abut ngono kaya ora kok catolke dadah wingi-wingi. Ya tukar tambah nyelawe loro lak ya apik jane. Nggih mesake, Pak. Niku jenenge rahmah. Dadi rahmah niku tresna sing langkung jero manjing teng sifat welas. Ngoten. Mula sakinah niku katentreman. Muga-muga nganten manjing katentreman. Allahumma amin. Mawaddah niku seneng sing dibungkus krana Gusti Allah. Allahumma amin. Rahmah niku manjing kawelasan. Mula wong ngaji walimahan niku nek bener-bener iso melasi nganten, iso melasi sahibil hajah, iso melasi para tamu, iso melasi para besan. Nek bener-bener iso melasi, ya nek ngono syarate ngajimu aja suwe-suwe. Mergo iki wis awan. Nah, niki jenenge konsisten. Ngomong ra iso nglakoni, ngoten niku. Mula napa? Urusan donya niki muta'alike kali kahanan. Wong iku nglakoni apik niku apik. Apik niku apik, tapi wonten madharate. Apik kok kesuwen dadi ora apik. Niku kesuwen niku ora apik. Ora apik, napa-napa kesuwen niku udah apik. Lah napa dosa, Pak? Secara fikih mboten dosa. Mung yakin bakal nukulke dosa-dosa sing anyar. Akhire batin. Walu bab ora tau rene pisan kuwi ngaji suwi ketok men rapatek payu. Candi to kuwi. Dadi urung-urungan jenengan segurundeli kula. Wonten malih sing batin. Wah, ngaji suwi cah kuwi. Caireng. Wes ora karo-karoan kabeh niku. Dadi dosa kabeh niku mangke. Yang ikhlas dadi ora ikhlas. Nanjing nek teng akhirat, teng pengadilan niku mangke sifat hisab niku kan amfil kul total. Sampean biyen pas ngaji nang Poncorusa wis mapan-mapan, atine mapan kok akhirnya kok rusak gara-gara napa, Mbah? Oh, sing ngaji nika kempung, ora perasaan.
Wong kula wis ket maut kipat-kipit niku. Maksud kula ya bendeknen ngerti iki sumuk, kowe lek meduna. Ning cahe niku rapate pengerten. Akhirnya terus atine kula bengok ngono sesuk niku. Lah nek pun diadili ngoten niku sing paling apes kula. Apes tenan kula. Niate apik jebule dadine ora apik. Mula fastausu bin nisa'i khairan. Wong lanang bener kaya apa niku. Lah nek carane ngomong nang wong wedok keliru iki lho. Engko malah dadi sing bener iki wong wedok. Mula nek nasihati wong wedok iku kudu sing halus. Mergo fa innahunna khuliqna min dilain. Wong wedok niku cetakane saka iga wekas sing bengkong. Mula le mbenekke niku kudu alon. Kali dilus-lus, kali ditengkrangi, syukur tuku klambi anyar. Kempo kathok anyar, kotange ya anyar, sembarang anyar karo dilus-lus. Mbok kapan ngono anu makmu melu ngaji rutin kuwi to? Ya timbang nganggur nang omah. Mesti jawabe apik. Ya sesuk tak ngobrol-ngobrol karo wis do melu ya Mas. Ngono. Mergo apa? Wis ana klambi anyar. Kathok anyar ora bakal galak. Balik kerja awak kesel. Mbok nganu nakno ki malah cangkeman ngopo wong kuwi ora tau ngaji ngono kok mesti ngono jawabe. Yakin. Padahal marai ngaji niku apik napa elek? Apik. Caramu keliru dadi elek. Sami ngaji kesuwen ngoten niku. Niate ya apik nambah ilmu. Ning akhire malah ngundang setan. Naudzubillahi min dzalik. Mula ben padha slamete sing paling apik napa jajal. Ben padha slamete ngoten paling apik. Paling apik nggih pun semanten mawon. Kangge temateraken. Lho saestu niku. Niki disuwek-suwekke niki Pak napa Mas Musa karo sapa mau Priwis Priwis. Niki wau saking kalam asma nek cara Quran ikhtilafil lail wan nahar la ayat. Al ayah. Jeneng niku kena digagapi. Sing putri niki terakhir Rahmah. Nggih. Rahmah niku nggo tak marbutoh. Tak marbutoh niku bunder. Wong jenenge nggo tak marbutoh niku wonge bakoh. Kenceng. Kaku. Cara basa cethone ya rada galak. Ngoten, rada ngoten niku. Nah, jeneng kok Musa, Mas Musa ngoten niku. Niku wonge linier. Nyantai. Nyantai niku basa kraton, basa desane ya rada lede. Percaya luweh ora luweh niku kahanan kok. Lho ngeten iki. Ngeten iki menangan sing wedok. Lah nek sing wedok niku menangan perfect luwih kuat ngoten iki biasane le hamil niku cepet. Mengke delok-delok kas lak mlentis mengke. Andiane tuthak-tuthuk sing lanang niku kuat sing wedok. Mangke nek diitung-itung sing kerep njaluk sing wedok ngoten niku. Lho kandhane iki ngelmu mboten saru mboten. Mboten pokoke apik. Wong lanang kok iso ijek duwe rikuh karo wong wedok iku berarti omah-omahe apik. Wong lanang kok ijek dirip-irip karo wong wedok niku berarti rumah tanggane apik. Sing bahaya niku nek wong lanang wis sak wiyah sak karepe dhewe niku bahaya niku pun. Dongake muga-muga nganten kalih putra Pak Mahfud niki wis pokoke sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin lil qabul wal inayah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wal jamil mu'minina amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayata li kamalika adada kamali. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammad wa baina sayyidatina Khadijah. Rabbana qdi hawaijahuma min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah biridghaika wa birahmatika ya Allah ya muqallibal qulub tsabbit qulubahuma alal imani wal islam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Al mukarramun para sedaya hadirin hadirat sahibul hajah temanten kekalih rahimakumullah semanten mekaten kita maturaken mugi-mugi berkah lan manfaat kirang langkungipun pamatur kawula dhateng panjenengan sedaya senyun pangapunten kanthi sanget kita akhiri wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.